jalan hidup utawi kurikulum utawi metode kangge beragama Islam. Nah, saderenge sampai kita bahas adab terkait bagaimana kita semua sebagai seorang muslim itu beradab terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki kita lajengaken salintune adab terhadap Allah ingkang perlu kita perhatosaken inggih menika al adab ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penulis kitab niki mulai pembahasan mengenai adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki kalian nyebut mriki yashkurul muslimu fi qararati nafsihi biwujubil adabil kamili ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Engkang artose seorang muslim niku merasa yashkurul muslim, seorang muslim niku merasa fi qararati nafsihi, di qararati nafsihi, di dalam lubuk jiwanya. Ini merupakan perasaan ingkang alamiah sifatnya. Perasaan ingkang sifatnya alamiah ingkang mesti sedaya tiyang ingkang beriman niku nggadahi perasaan iki. Nalikane keimanan kita niku keimanan ingkang leres. Yashurul muslimu fi qararati nafsi biwujubil adabil kamili ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dados seorang muslim niku mesti rumaos ten lebete manahe seorang muslim itu pasti merasakan dalam lubuk jiwanya yang terdalam bahwasannya dia harus memiliki adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahwasanya dia harus memiliki adab yang sempurna terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, para jamaah kados sampun kita sumerapi sedaya dele agami Islam niki agami ingkang dibeto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui perantara malaikat Jibril. Dados agami Islam niki agami ingkang dibeto melalui utawi wahyu ingkang dipun turunaken Allah Subhanahu wa taala ingkang melalui malaikat Jibril alaihi salam. Dados perang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku perang ingkang luar biasa, merupakan wasilah, merupakan perantara sehingga kita sedaya saged kenal agami ingkang leres. Sehingga jasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap kita sedaya niki sangat luar biasa. Ibarat enten tiyang boten semerap dalan utawi kesasar ten radosan utawi kesasar ten panggenan ingkang peteng. Rasulullah niku ibarat tiyang ingkang nuduhaken kita nalikane kita kesasar niku wau menuju radosan ingkang leres. Terus saged bayanaken menawi jenengan lelungan lajeng nyasar terus boten semerap tujuan ten Surabaya misalnya, tapi keranten dereng nanti ten Surabaya nyasar sampai Bojonegoro mriku. Niku kan soro Pak. Yang sasar niku kan soro. Ajenge mantuk nggih boten semerap dalane pundi nggih. Ajenge diterusaken nggih boten semerap apa radosane lewat pundi tujuane. Nah, di tengah-tengah
kebingungan niku wonten tiyang ingkang nuduhaken, Pak, jenengan niku salah. Teng Surabaya niku nggih liwat wetan, lha sampe kok liwat babat-babat. Nah, sudahaken nggih dalane niku liwat mriki. Nah, keranten perantara tiyang ingkang nuduhaken niku wau, nuduhaken radosan ingkang leres niku wau, kita saged menemukan jalan yang benar, menemukan jalan yang lurus. Nah, niku ibarat Rasulullah niku ngoten, petunjuk jalan supados kita sedaya niki boten kesasar anggene kita menjalankan kehidupan bener alam dunia niki. Nah, mongko jasa Rasulullah SAW sangat besar. Keranten sebab niki mawon mongko sangat pantas, sangat layak ketika kita kemudian harus memiliki adab yang baik, harus memiliki adab terhadap Rasulullah SAW. Nah, mongko ten mriki piyambakipun nyebut lan apa kita sedaya sebagai tiyang muslim kedah gadai adab ingkang sae dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama piyambakipun nyebut Annallaha ta'ala qad aujaba lahul adab sallallahu alaihi wasallam ala kulli mu'minin wa mu'minatin. Sebab pertama inggih menika keranten Allah Ta'ala piyambak majibaken supados kita niki gadah adab dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata ayat-ayat ingkang nuduhaken kewajiban niki. Kata ayat-ayat ingkang nuduhaken kewajiban niki ingkang nuduhaken bilih seorang muslim niku kedah gadah adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, salah setunggal ayat ingkang dipun sebutaken ten kitab niki inggih menika saking surat Al-Hujurat. Surat Al-Hujurat ayat kelima utawi ayat ke-1 sampai ayat kelima niku nyebut mengenai adab-adab ingkang kedah kita jagi terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Hujurat, di antara adab ingkang dipun sebutaken ten ayat niku wau ayat 1 sampai 5 niku ayat kedua iki nyebut a'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa shautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ingkang artosipun, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu meninggikan suaramu melebihi suara Nabi, dan janganlah kamu berkata kepadanya dengan suara yang keras sebagaimana kerasnya suara sebagian kamu terhadap sebagian yang lain, supaya tidak terhapus pahala amalanmu sedangkan kamu tidak menyadarinya. Nah, ini salah setunggal adab yang dipun sebutaken teng Al-Qur'an. Artosé saking ayat niki Allah Subhanahu wa taala niku perintahaken kita kedang-kadang unggah-ungguh dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dan salah setunggal kitab tafsir Al-Munir Syekh Muhammad Az-Zuhaili nyebut bele sebab diturunakene surat Al-Hujurat ayat 1 sampai 5 niki enten salah setunggal peristiwa dipun sebutaken Imam Al-Bukhari lan Imam At-Tirmidzi dan kitabipun saking Abi Malikah anna Abdullah ibn Az-Zubair radhiyallahu anhu akhbarahu annahu qadima rabbun min Bani Tamimin ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Dados ten salah setunggal wekdal enten utusan saking setunggal kabilah. Kabilah niki namine Bani Tamim. Terus kabilah utawi suku niki rawuh dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kabilah Bani Tamim niki wau tujuan rawuh utawi sowan dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inggih menika kangge nyuwun saran saking Rasulullah sinten ingkang layak dados pimpinan kabilah. Singkat cerita ngoten. Nah, wekdal niku nalikane utusan saking kabilah napa Bani Tamim niki rawuh dumateng Rasulullah ten ngarsanipun Rasulullah wonten Abu Bakar As-Siddiq lan wonten Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Nah, Abu Bakar kali Umar niki merupakan sahabat lekat Rasulullah. Usul dumateng Rasulullah wekdal niku enten dua calon. Kita napa gambaraken tapi mungkin boten sami nggih. Mungkin kados pemilihan kepala desa atau pemilihan kepala daerah. Tapi niki boten wonten, niki mamung saran nggih. Enten ada dua orang dari Bani Tamim ini yang dicalonkan menjadi pimpinan mereka. Nah, Abu Bakar wekdal niku sanjang Amir Al-Qaqa bin Ma'bad. Rasulullah panjenengan pasrai pimpinan kabilah niki ten tiyang ingkang namine Al-Qaqa ibn Al-Ma'bad bin Ma'bad. Nah, Sayyidul Umar nggih dawuh, bal Amir Al-Aqra bin Hadis. Wonten Rasulullah, nek menurut kula langkung sae Al-Aqra bin Hadis. Jadi enten dua tiyang niku Al-Qaqa kalian Al-Aqra. Faqala Abu Bakar ma aradta illa khilafi. Wa qala Umar ma aradtu khilafaka. Abu Bakar langsung dawuh, awakmu iku ngoten nggih bahasa kasare. Awakmu niku aku usul kok mesti kon bantah ngoten intine ngoten. Nah, Umar langsung jawab, ma aradtu khilafaka. Yo, aku gak kepengin bantah usulanmu, tapi aku yo duwe pendapat dhewe ngoten. Intine Abu Bakar kali Umar iki nggih, singkat cerita riwayat iki dipun sebutaken saling meninggikan suara. Keranten niku wau ngusulaken sinten ingkang layak dados pimpinan Bani Tamim niku. Nah niku ten ngajenge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beriku dua orang sahabat utama ini Abu Bakar dan Umar saling meninggikan suara. Meskipun meninggikan suara ini kuau kan boten napa sakarepe dhewe, artine keranten memang enten keperluan musyawarah, tapi mungkin suara tinggi. Nah, mangtun wonten fatama roya hatta irtafa'at aswatuhuma fanazala fi dzalika qauluhu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulihi ila qaulihi walau annahum sabaru. Nah, keranten Abu Bakar lan Umar niki ten ngajenge Rasulullah meninggikan suara ditegur kalian Allah Subhanahu wa taala kalian turune surat Al-Hujurat niki wau. Ing antawisipun isine di antara isi surat Al-Hujurat itu Allah Subhanahu wa taala mengingatkan agar para sahabat itu memiliki adab yang mulia di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mboten dipadakno kalian yang lintu. Artose nalikane ten ngajeng Rasulullah nggih nalikane ngomong sing sopan. Ampun ngantos meninggikan suara melebihi suara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mantun ngoten sak mantune turun ayat niki Abu Bakar lan Umar tamtu kemawon ngerasa sangat sangat tersindir, sangat ditegur oleh ayat ini, merasa ditegur oleh ayat ini. Nah, mantun-mantun beberapa waktu kemudian ketika Abu Bakar dan Umar bersama Rasulullah lagi
mereka tidak berani meninggikan suara. Terus nek ngomong niku alon-alon gitu. Khawatir kena teguran ayat tadi. Nah niki para jamaah sedaya salah setunggal sebab lan apa kita kedah adab dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng sebab kedua dipun sebutaken ten mriki annallaha ta'ala qad farada 'alal mu'minina ta'atahu wa aujaba mahabbatahu. Allah majibaken kita supados kita naati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah mewajibkan kepada kita agar kita taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga mewajibkan kepada kita untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ketaatan kita dumateng Rasulullah, raos cinta kita dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku boten sekedar perasaan biasa, tetapi niku ugi termasuk salah setunggal kewajiban. Jadi niku memang kewajiban kita kangge taat lan cinta dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, monggo Allah Subhanahu wa taala nyebut ten Al-Qur'an kata ayat-ayat ingkang jelasaken kewajiban taat dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing antawisipun ten surat Muhammad ayat ke-33 Allah dawuh ya ayyuhalladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasul al-ayat. Wahai orang-orang yang beriman, taatlah kepada Allah wa atiiur rasul dan taatlah kepada rasul. Yang dimaksud rasul dan mriki inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas dalil ayatnya jelas. Bahkan ten ayat lintu wonten ancaman kangge tiyang ingkang boten purun taat dumateng Rasulullah. Allah Subhanahu wa taala dawuh di surah An-Nur ayat ke-63, "Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim." Maka waspadalah orang-orang yang menyelisihi perintahnya. Yang dimaksud perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antusibahum fitnah. Jadi terus nalikane enten tiyang ingkang wani tentang Rasulullah, wani nyelisihi perintah Rasulullah, niku dikhawatirkan kena ancaman antusibahum fitnah. Kenging fitnah. Fitnah ingkang dimaksud ayat niki makna niku boten fitnah ingkang kados kita pahami. Boten fitnah ingkang kebanyakan kita pahami. Fitnah ingkang kebanyakan kita pahami niku kan tuduhan dusta. Dan al fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan. Kata sing artosaken fitnah ten mriku ingkang dimaksud menuduh orang lain. Tuduhan dusta, tapi mboten niku sing dimaksud fitnah ten ayat niku. Jadi fitnah niku cakupane luas. Fitnah niku artose hal-hal buruk, yang menimpa seseorang niku fitnah. Ugi wonten ingkang diartosaken fitnah niku maknai siksaan. Nah, fitnah sing dimaksud ten ayat wal fitnatu asyaddu minal qatl niku maksude siksaan. Tiyang disiksa niku luweh sengsara tinimbang tiyang ingkang dipejahi langsung. Keranten napa? Keranten disiksa niku kan ngraosaken napa? Rasa pedih, merasakan rasa sakit. Tapi nek dipejahi senajan napa? Akibate langkung parah nggih keranten yang dipejahi kan otomatis nyawae medal, nyawae ilang. Tapi lebih parah disiksa. Nah, ten ayat ini disebut-sebut tiyang ingkang boten purun nurut dumateng Rasulullah niku dikhawatiraken kenging fitnah, kenging hal-hal ingkang buruk. Au yusibahum adzabun alim. Iki ugi akibat ingkang tamtu kemawon kita nyuwun dumateng Allah supados dihindaraken saking akibat iki. Azab ingkang pedih. Fitnah niku saged
berupa halal buruk yang menimpa kita di dunia, azab ingkang pedih itu berupa azab yang diturunkan Allah ketika di akhirat. Nauzubillah wa nauzubillah. Jadi tegas nggih, sebab kedua lan apa kita kedang ada adab dumateng Rasulullah keranten Allah merintah supados taat. Lan Allah ugi merintah kita supados remen. Berwajib mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surah Ali Imran Allah Subhanahu wa taala dawuh, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum." Katakanlah jika kalian itu benar-benar mencintai Allah. Bukti niki, bukti nalikane kita bukti bahwasanya kita mencintai Allah. Napa buktine? Fattabi'uni. Kul iku perintah dumateng Rasulullah, perintah kepada Nabi Muhammad. Katakanlah wahai Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, jika kalian tiang-tiang mukmin niki, tiang-tiang Islam niku ngaku cinta terhadap Allah, fattabi'uni, maka buktikanlah dengan mengikuti aku. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Nah, Allah lebih dawuh utawi melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku kan dawuhipun Allah. Nah, Rasulullah lebih dawuh mengenai bukti bahwasannya kesempurnaan iman seseorang itu dibuktikan bahwa dia lebih mencintai Rasulullah daripada siapapun. Dan hadis ingkang diriwayataken Imam Al-Bukhari lan Imam An-Nasa'i, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Wallazi nafsi biyadi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayya min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Demi zat yang jiwaku berada dalam genggamannya. Apa sedikit sumpah. Semua bersumpah, berarti ini merupakan sesuatu yang serius, bukan main-main. Wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum. Nanti artosaken la yu'minu niku tidak beriman. Tapi yang dimaksudkan mriki tidak beriman dengan sempurna. Tidak sempurna keimanan seseorang hatta akuna ahabba ilaihi, sehingga orang itu menjadikan diriku lebih dicintai min waladih, daripada anaknya. Nah, dengan bayangkan anak walidi, walidi niku atase bapak. Nah, iki ugi mencakup orang tua, nggih. Wan nasi ajmain, dan semua orang. Nanti tersalah sundan waktal, Umar bin Khattab niku rawuh dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab niku nate rawuh dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan jim sanjang nggih. Bima makna nggih, maknae ingkang disanjangaken Umar terhadap Rasulullah. Wahai Rasulullah, sungguh aku lebih mencintai engkau daripada anakku, daripada istriku, daripada orang tuaku, kecuali diriku sendiri. Jadi Umar niku menempatkan Rasulullah niku nomor 2 setelah kecintaan terhadap dirinya sendiri. Rasulullah SAW dawuh kang maknai jika demikian kamu masih belum mencintaiku secara sempurna. Lajeng Rasulullah dawuh niki, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Jadi kecintaan terhadap Rasulullah ini di atas kecintaan terhadap semua manusia yang kita kenal. Nah, ini kita tuh gimana boten sesuatu yang ringan Pak. Keranten tiang niku nalikane remen ten tiang lintu, apa malih tiang jaler remen ten tiang estri misalnya. Suami cinta terhadap istrinya
atau istri cinta terhadap suaminya, atau suami cinta terhadap anaknya, atau anak cinta terhadap orang tua, niku biasanya saged mengalahkan segala-galanya. Apunten kata tiang-tiang ingkang nopo ngelampahi perbuatan awon niku terhadap faktor keluarga. Enten tiang terus pejabat. Nah, nalikane sadering dados pejabat niku uripe biasa-biasa mawon. Maksudnya nopo gaya hidupnya biasa-biasa mawon. Tapi nalikane dados pejabat keranten desakan dari keluarga, anak ini ngenten, istri ini ngenten, akhirnya nopo mendorong tiang niku wau kangge nglampahi perbuatan-perbuatan ingkang boten sae. Lan kathah perbuatan utawi tiang nglampahi perbuatan ingkang boten sae niku keranten dorongan dari orang yang dicintai. Nopo terus sebagai bukti cinta seseorang terhadap orang lain itu dibuktikan rela berkorban, tapi kadang rela berkorban ini berlebihan. Nah, Rasulullah tahu ukuran kesempurnaan keimanan seseorang niku saged diukur kalian hal niki. Nalikane tiyang niku lebih mencintai Rasulullah daripada seluruh orang yang ada di dunia. Buktine nopo? Contohnya nopo? Contohnya iki kata salah setunggal contoh enten tiang. Nah ini misalnya contohnya enten keluarga non muslim, enten tiang dan keluarga non muslim mlebet Islam misalnya. Nah bukti bahwa dia lebih mencintai Rasulullah daripada siapapun di dunia ini, ketika datang penentangan dari keluarga, piyambakipun nopo boten bergeming, terus maju. Tahu contoh itu, misalnya kita melampaui salah setunggal kesaenan, tapi enten halangan saking keluarga kita. Nah, tapi karena kita yakin bahwa kesaenan ingkang kita lampahi, terutama nalikane nglampahi nopo perbuatan-perbuatan ingkang wajib, nopo kita wani nopo berkorban. Wani berkorban dalam artian boten disenangi keluarga dalam tanda kutip nik boten apa-apa selama kita niki mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan dibuktikan dengan mencintai syariatnya. Nah niki contoh utawi salah satu sebab mengapa kita harus memiliki adab terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, lajeng dipun sebutaken malih ten mriki sebab berikutnya kenapa kita harus memiliki adab terhadap Rasulullah. Makhtassahu bihi Rabbu ta'ala min jamalil khalqi wal khuluq wa ma habahu bihi min kamalin nafsi wal dzat fa huwa ajmalu makhluqin wa akmaluhu 'alal itlaq. Allah Subhanahu wa taala niku maringi keistimewaan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keistimewaan apa? Keistimewaan ingkang diparingaken Allah Subhanahu wa taala terhadap Rasulullah inggih menika pertama jamalil khalqi. Jamalil khalqi, keindahan wujud fisik. Di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku fisiknya niku boten saged digambaraken. Allah Subhanahu wa taala menakdiraken wonten nakdiraken tiyang niku boten saged gambaraken, maksudnya gambaraken niku dilukis wajahe niku boten saged. Nah, monggo nalikane enten tiyang nggih rumiyin nggih rame kasus menggambar karikatur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku pertama saged dipastikaken niku perbuatan dusta. Kanten boten saged digambaraken wujud fisike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, gambaraken niku saged namung berupa deskripsi kata-kata mawon nggih. Enten salah setunggal kitab namine kitab Syama'il Muhammadiyah. Tapi boten Muhammadiyah Ormas Islam niku. Syama'il Muhammadiyah niku isine gambaraken sifat-sifat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mulai sifat
fisike, lajeng gambaraken napa pakaiane, lan salintu-lintune nggih. Intine menggambarkan pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi boten saged digambaraken secara lukisan. Nah, mriki dipun sebutaken Allah Subhanahu wa taala niku nyiptakaken Rasulullah dengan wujud yang paling sempurna. Bahkan enten salah setunggal sahabat gambaraken kesempurnaan fisik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku namine Al Hasan bin Sabit niku dawuh ngeten, ka'annaka khuliqta kama tasya. Seakan-akan engkau tercipta sesuai dengan keinginanmu. Berarti saking gantengnya, saking rupawane wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi boten namung wujud fisik, wal khuluq ugi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus iku salah setunggal alasan nggih. Lan napa kita kedah gadah adab dumateng Rasulullah. Maka dipun sebut wa man kana hadza haluhu kaifa la yajibu ta'addubu ma'ahu. Orang dengan karakteristik, orang dengan sifat-sifat seperti inilah, maka sangat wajar ketika kita wajib memiliki adab terhadap. Artinya ngeten, nalikane enten tiyang wae akhlake niku sae sanget nggih. Nalikane ngomong nggih boten angger ngomong nggih, unggah-ungguhe nggih sae. Nah niku nalikane jenengan ngadhapi tiyang ingkang ngoten, tantu kemawon jenengan nggih boten sembarangan ngoten nggih, boten saged napa berperilaku sembarangan terhadap tiyang niku. Dadi tiyang niku keranten sopan, mongko tiyang-tiyang ingkang ngadepi tiyang ingkang sopan niki tantu kemawon segan nalikane cengengesan teng ajenge tiyang niku wau. Nah, semanten ugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki dawuh innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku ini diutus untuk menyempurnakan makarimal akhlak, akhlak-akhlak yang mulia. Nah niku diwujudaken boten namung sekedar perkataan saja, tapi diwujudaken terus ngendi akhlaknya Rasulullah terhadap keluargae, terhadap para sahabate, bahkan terhadap lare-lare alit. Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi saged napa nyesuaiaken nalikane gaul kalian lare-lare alit. Nanti kan salah setunggal wekdal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku rawuh dan salah setunggal sahabat. Nah, sahabat niki enggak ada yoga alit. Nah, namine yoga alit, napa malih rumiyin niku kan dereng enten teknologi napa papers. Jadi bayi ngompol niku pun biasa. Bayi ngompol niku pun biasa. Nah, Rasulullah dal niku pengen gendong yogane sahabat niki. Nah, ternyata yogane sahabat sing tasih alit sing bayi niki Pak kok pipis. Jadi kenging apa mengenai baju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu kemawon bapakne panik. Waduh, nabi di apa dipipisi anake. Nah, langsung dipendhem apa bayine niku wau langsung dipendhem kelawan radi kasar. Nah, Rasulullah nalikane ningali ngoten malah duka. Malah apa menegur sahabat tadi. Rasulullah langsung dawuh ingkang kurang lebih maknae, kenapa kamu berperilaku seperti itu? Kenapa kamu berperilaku seperti itu? Padahal dia anak kecil yang masih tidak tahu apa-apa. Bahasa gampangnya ngoten, kalau dia buang air kecil di bajuku ini bisa dicuci, tapi perilakuku yang mengambil dengan kasar anak kecil itu dariku, itu bisa saja nanti membekas di anak-anak tersebut. Nah, ini salah setunggal contoh gambaran betapa mulia akhlak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, monggo kata disebutkan kitab niku sangat wajar ketika kita menghadapi seorang nabi dengan akhlak seperti ini,
maka sangat wajar sekali ketika kita harus memiliki akhlak yang baik terhadap beliau. Nah, para jamaah sedaya lajeng samantun nyebut alasan-alasan lan napa kita sedaya niki kedah kata akhlak ingkang sae terhadap Rasulullah. Penulis kitab niki Syekh Abu Bakar Al-Jazairi nyebut beberapa contoh akhlak yang harus kita terapkan terhadap Rasulullah. Yaqulul adabu ma'ahu sallallahu alaihi wasallam. Di antara adab-adab yang harus kita perhatikan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ingkang pertama bita'atihi wa iktifai atharihi wa tarassumi khutahu fi jami'i masalikid dunya wad din. Adab pertama adalah kita harus taat terhadap beliau. Terus dijelaskan mau. Kemudian waqtifai asarihi, mengikuti beliau, mengikuti jejak beliau. Wa tarassumu khutahu fi jami'i masalikid dunya wad din, mengikuti jejak langkah beliau dalam urusan dunia maupun agama. Para jamaah sedaya, niki masuk ke wilayah agama. Nalikane kita bahas masalah hukum, nah niku dipilah-pilah para ulama fikih lan para ulama usul fikih niku biasa pilah-pilah af'alur rasul, perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku enten ingkang arupi perilaku ingkang sifate pensyariatan. Pensyariatan niku berarti kita wajib ngikuti. Kados nalikane Rasulullah nyontohaken cara salat, nyontohaken cara poso, nyontohaken cara haji niku termasuk perilaku ingkang sifate pensyariatan. Tapi enten perilaku Rasulullah, perbuatan Rasulullah niku ingkang sifate boten tasyrik. Terus nggih, perbuatan Rasulullah yang beliau lakukan sebagai atau dengan kapasitas beliau sebagai manusia biasa. Atau misalnya pakaian sing dipakai Rasulullah, terus lajeng dedaran sing didahar Rasulullah, unjukan sing diunjuk Rasulullah, lajeng kendaraan yang dinaiki Rasulullah. Nah niku sesuatu ingkang sifatnya adat. Nah, terhadap sesuatu ingkang mekaten niki, para ulama nyimpulaken niku mboten wajib kita ngikuti perilaku ingkang sifatnya ngoten. Kranten nek ngikuti kedah wajib ngikuti sedaya mawon nggih mangke kirang cocok. Kirang cocok niku misale Rasulullah nalikane dahar niku dahare namel kurma nggih. Kurma. Sehingga nalikane nedha niku namel 3 jari ngeten. Nah kita dahare kan boten kurma. Dahare kan napa? Sego jagung, iwak napa? Sego jagung lajeng sambal terasi ngoten nggih nek pangane nggih tangan telu ngeten nggih kurang cocok nggih. Dadi tangan telu niki kan keranten sing ditedha niku kurma. Nah niku sesuatu ingkang sifatnya adat, boten enten kewajiban syar'i kangge ngikuti. Semanten ugi Rasulullah nggih nate ditangleti salah setunggal sahabat. Keranten sahabat niki nganggep Rasulullah niki kan nabi. Jadi pokoke urusan apa mawon nek ditanglekan Rasulullah nggih. Rasulullah semerap kuasai ngoten. Sahabat iki tanglet terus pundi carane supados keranten ten Madinah niku petani kurma nggih. Kurma kula niki subur, buahe kathah. Sing biasa kula lampahi niku biasa ngawinaken napa antara putih lan serbuk sari ngoten nggih, antara kurma jantan lan kurma betina. Rasulullah dawuh bahasa kasare wis gak usah dikawinno dijarno ae. Nah, sahabat iki nurut napa sarane Rasulullah. Ternyata setelah dijarno nggih mboten berbuah. Keranten memang kurma niku kan kedah dikawinaken. Nah, beberapa waktu kemudian sahabat niki rawuh dhateng Rasulullah, saya sudah mengikuti saran engkau, tapi kenapa kurma saya kok tidak berbuah?
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh antum a'lamu bi umuri dunyakum. Urusan-urusan sing sifate murni duniawi kados ngoten nggih, cara dagang nggih, cara bertani lan salintu-lintune niku urusan kalian. Maksudnya niku dikengken kita kreatif, dikengken kita inovatif dan bidang niku. Maka Rasulullah boten wilayah wahyu niku nggih, wilayah dunia. Nah, tapi kan mriki dipun sebutaken salah satu bentuk adab niku kita ngikuti baik perkawis dunia maupun perkawis agami. Maksudnya ngeten, nalikane kita ittiba dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dengan niat mengikuti sunnah beliau. Nah, perbuatan-perbuatan yang asalnya mubah niku saged ugi menjadi perbuatan atau saged ugi bernilai pahala. Nah, ini salah satu adab kita terhadap beliau. Lajeng nomor kali Allah yuqaddima ala hubbihi wa tawqirihi wa ta'zimi hubba makhluqin au tawqiruhu au ta'zimahu kainan makana. Ini sampun dibahas wau. Tadi mencintai Rasulullah niku melebihi kecintaan kita terhadap siapapun. Jadi salah setunggal bukti kecintaan atau adab kita terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adab ketiga muwalatu man kana yuwali wa muadatu man kana yuadi. Kita mencintai orang-orang yang dicintai Rasulullah dan membenci orang-orang yang dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku remen terhadap tiang-tiang ingkang soleh, tiang-tiang ingkang netepi perintah Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sebagai umat kedah ada sifat ngoten nggih. Remen nalikane tiang nglampahi perbuatan sae. Boten malah iri, boten malah dengki. Lan suwalihe boten remen nalikane ningali tiyang nglampahi perbuatan Allah. Boten berarti kita benci terhadap orangnya, tetapi kita membenci perbuatannya. Lajeng nomor sekawan ijlalu ismihi wa tawqiruhu inda dzikrihi wassalatu wassalamu alaihi wasti'dhamuhu wa taqdiru syama'ilihi wa fadhilihi. Adab keempat inggih menika mengagungkan dan memuliakan nama beliau, bersolawat dan salam atas beliau, dan mengagungkan sifat-sifat dan keutamaan-keutamaan beliau. Dan ini bagi salah satu wujud cinta kita, adab. Salah satu adab nalikane disebut Nabi Rasulullah, itu kita solawat, menyebut Muhammad. Nah, kita solawat sallallahu alaihi wasallam. Nawi Allahumma sholli alaihi. Meskipun boten kedah rame-rame, boten kedah banget ya. Tapi ngata-ngatakan sholawat dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku merupakan salah satu bentuk adab perbuatan baik, adab kita dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah nanti nyebut tiyang ingkang paling bakhil niku tiyang ingkang nalikane disebut namine nabi tapi boten kirim sholawat. Kirim sholawat. Nah, para jamaah sedaya kasih pirang menit malih. Oke, kasih enten waktal beberapa menit. Nah, ini pembahasannya kasih enten beberapa pembahasan. Nanti boleh mungkin kita cekapakan kemudian pembahasan kita. Mungkin apa yang akan kita bahas bermanfaat dan kerawan kita semuanya dan majelis ini dicatat Allah Subhanahu wa taala sebagai amal soleh dan amal kebaikan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah